Dipun melih Mas. Kowe ngerti ora kejadian iki mau? Napa kejaba aku ora kobong dening geni? Dewa sing jeneng penyariane ngantem aku kaya nganggo lembu sekilan. Napa nggih? Ora tekan tangane iki ora keneng nang awakku, bingung dhek. Aja tos ngelikar. Yem non. Aku nek menang ning kayangan aku tak dadi Bathara Guru ya. Nggih ampun ngaten wong niku aja saling seringat peming takon wong tuwa kok terus kepengin dadi dewa niku jenenge sampean saling seringat. Nek saling seringat niku ora bakal diayomi karo dewane. Oh ngono? Nggih, ya wis tetep tak ngamuk aku. Nggih, pun monggo. Kula ya seneng sampean iso digdaya kaya ngaten. Mugi-mugi adigdayan sampean ya tekan teng griya mengke ya tesih digdaya. Nek bab kowe tergantung obat yang Salah kowe wis tuwa kowe iki senengane njalukmu werna-werna. Kowe iki wis tuwa modele aneh-aneh. Aku sing ra kewagang, ameng cendhike, nyok ra tekane tak tekan. Ngene ngapur ora. Ayo, penyarian kalah, Bathara Indra kalah, Bathara Brahma kalah. Sing duwe panguwasa kayangan Suralaya kon maju kene. Mungsuh karo aku ora bakal tinggal loncat legane. Wah. Aku kowe iki jane isih kulawarga karo aku. Ngerti aku, anake Semar to, anake Sanghyang Ismaya to. Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasa eman-eman aku kaya sindan eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha apa aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wes, ya Madipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong, nek iso jabutan. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lah kok nekat ki piye? Nekat wae nek ora nekat ora kecekel-cekel wae. Ora dinekati tuman. Oh, mati dereng aku jabut nyawamu. Jabut genti ora iso jabut karo Bagong. Wah. Oh. Modar dikandhani ora nggugu. Jabut nyawamu tak go metu sukmamu. Ayo Tangya. Yen pancen kuwi anake Semar sing digdaya Tangya. Tangya legane atiku. Semute tak pindah kene ah. Apa ora? Agene dewa ki mung karo wong keneng semute wedi. Ngelikar nang kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Mlayu ya Madipati ora sembodole gleleng. Weh lah, yem. Tak andane. Nggih napa melih, Mas? Mau ngerti ora? Aku dijabut nyawane karo Yang Madipati, aku gledak sampean sedo. Ketoke ya mata ki pet-petan. Oh. Mata ki mak perpet-perpet awak ora iso obah gledake kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh, mripat cetha meneh. Terus aku pindah nggon, Ya Madipati mlayu. Yang guyu yang nggih. Asem. Ora guyu kamplengi kowe. Guyu kok dipeksa ora. Nggih. Non. Ya ana wong kelangan dompet. Lho. Pak Wagimin, Pak Wagiman. Kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A. Suruh surat kendaraan Supra parkir. Nggih, tulisane kaya dokter. Angel diwaca.
Wis ngono ya aku tak golek SIM lho. Kayangan gawe sungsang bawana balik pokoke. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan wong aprang kasangsaran milahing ora nyono babar pisan lha kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang edapi kabeh para Jawata padha kalah kabeh padha golek papan pendelikan Bagong kene ngopo dene jeneng kita tetep hambrung kaya mengkono ora guru lho ora basa karo ulun gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan wis iso ngandhake teng endi bapakku gunane apa aku nganggo tata krama nek sampean tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong sampun kados-kados kan sampun boten saged dipun nelekaken. Waduh. Kaose barang dicoplok. Ngamuk kados mekaten. Inggih Kakang, inggih. Ngatos-atos lho, Di. Kae Bathara Teka kowe ngopo kowe? Lho kok Bathara Teka kowe iki nek ngadeg kaya jog. Penyakit ora. Bagong ulun mboya melu-melu. Wes, dewa kok ora melu-melu. Dewa kok jirih. Anggepe terus aku terus melepas kowe. Ora tak anggap kowe iki dewa napa piye? Bathara Guru ra iso ngandhake. Ajar. Bathara Guru iso tak rangket nerodane. Awer-awer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok. Cilaka. Lah kok malah merinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya. Omongan kok meh mboya ulun kita ulun punapi mboya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa. Piye lek iso mboya? Ulan. Ngatos-atos niki panjenengan notoke dhateng gesang kula. Panjenengan bisa piyambak to Bathara talene ning kowe tadi plotroke. Isin kula. Kita Bali mboya. Piye? Kita Bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku yen mbiyen jenenge Bagong kok tak awak lek Wita. Kita Bali punapi mboya. Ngandel ora? Bola-bali rameng punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa kowe? Kita punapi mboya ulun kita. Sengit ta. Yen kita mboya Bali ulun sampurnake ning kene. Sewadah lho. Ah, kandel ora dilaka to. Sewadah piye? Nek sampurna sewadah. Nek 76 rong wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita menah. Bolan-balane kita. Ulun kita. Gong baline ditutuk. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak karo naike. Delek-delek karo mangane. Wayange nang kene kok madhep penonton. Iya kok ora seneng wayang.
Kita wis sapa-sapa tok seneni wae. Men ngamuk bebas. Mangsane pokoke arep ngapa kowe? Ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu. Lho. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor. Kok dadi guntur geni guntur angin. Pun digek didawahi bocah ngene ra sama-sama. Guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong. Tibana Bathara Guru. Guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh. Ora wedi aku. Hasilagine genine Bathara Brahma wae. Ora mempan kok ming guntur geni guntur angin. Bareng nabuh do kesenengan disuwuk ra gelem. Bagong kok nganggo jengkelit bareng. Samulai melu ketumrak anyaran iki lho. Dapuane perang kudu salto terus. Das pundi di Kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pundi? Guntur geni guntur angin boten temomo. Cilaka ya cilaka. Apa kowe? Nerada? Siap-siap tak blotroke kowe. Aduh, trondolo iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin plecak-plecik kaya mbang api. Ora apa-apa aku. Kena cis Trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis Trisula, tibana. Tibana. Aja kok cis Trisula. Cis Triamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius alene. Sri Uning iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka cis Trisula jebluk wetengmu. Tibana Bathara Guru kene marganing pati kita Bagong. Ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB titik-titik HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan bae. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes tong. Mercedes AB titik-titik HD Malang neng dalan mau mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok neng wayangan. Ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Ha suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora. Mercedes AB wis ndono. Ah, kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban cis Trisula jebluk wetenge. Tibana Bathara.
Kajengipun. Nek mboten ngaten Bagong mriku mboten kapok. Upamana muga-muganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong kawontenan kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wenten kayangan, Mas. Yem, non. Jabut ke yem. Biasane sing jabut aku to saiki kowe. Sampean mboten mati. Mati lengane jek akeh kon mati. Jabut ke? Nggih. Men dawara kuwi dewa-dewa nek Bagong iki nek men ditancepi kaya ngene wis kulina. Nggih. Alon rasa kesusu. Sampeyan niku mati bleseke. Wong kon jabut kok mati bleseke. Oke, jabut. Risi nang weteng iki. Kakek Bathara Guru, mangga Bu kula. Mas, aku tangi rasa kuwatir. Minggat. Nggih. Piye? Saya kurang terima. Arep nancepke pindho. Heeh. Apa piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Ya wis, arep nancepke pindho, ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancepke tak rebut pusakamu tak tancepke kowe. Aduh, Kakang Naroda. Pripun Mas, dewa bubar. Bleleng bengi iki aku tenan. Ora ngira lho nek iso kaya ngene lakone yem. Nah panjenengan nika napa mboten dikarang riyen? Ora iki mung waton mlaku wae kok. Budhe nang setengah papat bubar embuh. Aku ketemu wong tuaku apa ora ya wis ora masalah. Mula sampean niku pripun to? Terus niki pripun? Aku ora arep madeg dadi dewa ning kayangan. Nggih. Nek ya karo gandeng kayangan ki ana Karang Kawidodoran aku tak rono sedina ya yem. Ampun Mas Bagong, mengke nek sampeyan prisa widodari sampeyan mengke kali kula terus mboten seneng. Ora, aku ki wis duwe keyakinan nek bojo ki wong wedok sing paling ayu dhewe sak dunia. Dadi ora bakal kego dening sapa wae. Estu. Aja kuwatir to. Yakin aku mung sedera tak nginguk tok. Lagi dawuh apa widodari nek yae niki. Mestinipun nek sonten ngenten iki nggih siram. Oh apa? Lah rak malah muni apa? Ya mung sedela ora ndeng yang ora mbangane ra omong. Nggih. Terus niki ajeng pripun? Piye iki nek ngene iki? Kayangan geger ora karu-karuan ngene piye? Kabeh tak usah sik sak penake dhewe. Nggih. Lah terus pripun panjenengan? Kersane pripun kula mung kantun nderek kalih Mas Bagong. Ajeng lenggah teng mriki napa wangsul teng griya? Aku kayangan sing nggone sapa ngene wae, kowe meduna. Omah dhewe kae tancep ana plakat dijual. Terus kowe karo aku manggon kene. Mengke nek Bathara Guru wangsul, ora bakal bali wedi karo aku. Oh, ngaten. Karo salamke nggo Petruk karo Gareng ngomongno nek kowe saiki wis pindah omah. Nek takoni pindah nang ndi, Dik? Nang perumahan. Alamate ngendi rasa dikeki ngerti engko ndak dodolan kere-kere kok.
wong ora duwe kok klitian tekan kayangan. Aku saiki bareng wis iso ngalahke dewa niki aku saora-orane dadi ningrat. Nggih. Piyai Luhung. Nggih. Ora astrawunge ya pilih-pilih. Ora karo cah tipis-tipis kuwi. Nggih. Nembe dados saged bedah kayangan wae kok swantenipun sampun kados mekaten. Ayo saurane calon juragan. Nggih. Juragan kayangan. Engko ade nang kene gawe usaha ternak pitik. Nggih. Ngeteri nyetori ning pasar-pasar kuwi mbangane kurang digawean. Kayangan menika mboten kenging dipun agem ternak pitik. Ya bebek sami mawon. Mentok. Sami mawon. Nanti gawean yo nglangut wong bendina ming dolanan dhuwit. Waduh. Sian. Glelengi nah. Apa bendina awake dhewe ning kayangan ming arep ngitung dhuwit. Ra ya ora mungkin to. Suwe-suwe jeleh to. Heeh ta? Nggih. Saurane kok kayangan ki ra dhuwur. Nggih. Sik kala masa dhuwit disebar saka dhuwur. Dipiurke men wong Madyapada do muni nek udan dhuwit. Nggih. Nggih nek kersane kula ken wangsul yen kula tak wangsul bali ana ning ampun rabi kalih widodari lho Mas. Sing arep gelem karo aku ki ya sapa? Wong aku rupane ndledek kaya ngene kok. Wis kowe bali santai nang omah. Engko nek wis titi mangsa tak SMS. Nggih. Bu, anak-anak dijak munggah ning kayangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Napa sing dadi kepareng paduka kula namung estu padha kemawon. Heeh. Ning panjenengan mboten tindak teng pundi-pundi ta? Ora, bocah iki lho. Wis to, mboten niliki teng Wikarang Kawidodaren. Ora. Yaene iki ya wis elek-elek. Nggih. Nah sore mau lumayan lho. Yaene iki sisa-sisa. Nggih. Nggih mboten apa-apa. Kelase bolot yaene iki. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kana ya. Repat kepanasan minggok ngiwok. Nendi ya aku iki ape? Aku gumun kok nganti iso digdaya-daya ngene iki saka keparenging dewa apa sing le momong karo sing momong aku ki ra trima. Apa pancen aku diayomi karo sapa lah terserah sing penting Bathara Guru gawe kagol atiku takoni bapakku sapa ora ngaku ya nyuwun pangapura. Ning aku ora arep ndek niat lenggah dampar kayangan Silaka Ndawaru binangun kualat jelas. Aku mung derajate ngaceple aku mung kere kok arep werna-werna arep aneh-aneh mbok ya wis. Kene aku terus arep takon sapa wis. Bathara Guru tak takoni ora ngerti mongko sak ngertiku. Bathara Guru kuwi wong paling dhuwur dhewe. Nang Bathara Guru ki duwe kakang ya. Jarene mbiyen bapak ki tau crita Bathara Guru Sang Manikmaya, Ismaya karo Tejamaya. Kuwi sak keluarga ning mergo Bathara Guru kepengin dadi dewa. Tejamaya karo Ismaya dipitenah mula terus dadi wong jalma biasa, jalma wantah medhun ning jagat. Akon bapak wae ya. Ning kok bapak nesu. Aku kuwi bapakmu Bagong, lha kok kowe goleki bapakmu kowe iki. Ngiwake karo aku iblis. Uyu. Bapake nek nesu nguyuan. Mlaku sedhela trit, mlaku sedhela trit. Ayo wis tuwa gek kena diabetes ayo wis. Kepiye meneh arep kepiye? Nek aku ora takon bapak, takon sapa? Sapa sing luwih dhuwit saka Bathara Guru? Sadurunge takon bapak apa tak takon Petruk Rogareng ya? Mbok menawa Petruk Rogareng ngerti karo aku wong dasare nuwun sewu tuwane tuwa Petruk karo Gareng. Mesti Petruk karo Gareng ngerti lairku saka wetenge sapa, terus bapakku sapa. Nek cah loro kae sok sembrono karo aku. Wis men lah.
Tak tekati sisan nek kira-kira Petruk Rogareng ora tak takoni ora ngerti. Ora tak aku kakangku. Takon Semar. Semar ora ngerti, ora sudi ngaku bapak karo Semar. Gunane apa nek pancen penjangkaku ora kelakon? Do ora nyengkuyung karo aku, do ora ngewang karo aku, najan sedulur tak dadekke mungsuh. Kencang marudaya Pak Pong. Mbok bolong ali codhe sapa sing gawe? Kakang Trada. Mboten nginten menapa sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Bali Parti Kundha Manik. Teka kababar dados kasunyatan wonten muganing titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan ing pengawak Bagong. Malah sak mangke saged damel geger madyaning Kayiwangan Suralaya. Wah, menika ingkang nyolong pethek menika. Ing antase Bagong menika namung derajate ngaceplik namung Panakaman lah kok wah kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa kenging cis Trisula mboten menapa-menapa. Menika ategesipun Bagong menika nyolong pethek ngatasipun namung derajate ngaceplik lah kok kasinungan kadigdayan linangkung kados mekaten di Kakang Trada kasinggihan. Lajeng badhe tedhak wonten pundi sak mangke iga pertikilipun Kakang Kanika Putra. Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong. Lajeng kula kaliyan paduka Kakang Trada badhe nyuwun biyantunipun sapa? Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Pupaya Prabu Darmakusuma kaliyan para Pandhawa sanesipun syukur bage wonten Tandrawati. Menawi ngantos sami punika kados mekaten menika sakmangke sami murina dhateng Bagong tartemtu saged ngemutaken dhateng ponakan Bagong Puntadewa Kresna Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata pitulung.